indahane kusumane iki kekinian luar biasa nggih bodine apik bocahe cantik menis-menis kambil ijo legane wong sing duwe bojo iya bener cobi Kang Gareng pripun Mas niki nyuwun lagu sak teruse napa ndang napa Mbak Lusita nggih oh anu nggih wau wonten pamrutan saking Mas Joko mirsani saking dalem oh nggih Mas Joko polisi kalih kanca YouTuber niki diaturne lagu Mbah Nyuwangen nggih Mbah Kakung nyuwun orek-orek monggo sing pundi riyin nggih niki wonten pamundutan orek-orek wonten pamundutan Gerajakan Banyuwangi oh Banyuwangi dulu terus niki orek-orek monggo siap kersanipun Mbak Lusita Brapan kan nggih saya rumiyin mengke pitanggakne Widyawati ingkang kathah menika ngoten nggih Mas Marsudi ora nek saya kok melu Mas Marsudi nggih wis melok Mas Marsudi wis selas awakku kat mulai statik ngatek terakhir engko ora leren tak masalah wis ora masalah melu Mas Marsudi ora masalah semangat monggo iya los Rajakan Banyu los wengi los sampai tapi pedhot rapopo Gerajakan Banyuwangi mengke sing joget ditambahi sing ngandhap nggih Mbak Lusita nggih niki mengke kersane gayeng niki ditambahi sing joget-joget niku nggih bolo-bolo nggih siap Gerajakan Banyuwangi adik-adik wis wis joget bolak-balik to istirahat genten terus mari ngono ku lek orek-orek ya oke Gerajakan Banyuwangi monggo Mbak Lusita Brahman ya Hare
Tepuk tangan untuk Mbak Lusita Brahman, tepuk tangan. Buyuh lah mendut. Nggih, kula ngeten iki lek kali Mbak Lusita niku Mas nggih. Maju mundur ngiwonengen niku butuh dengan keharmonisan. Tapi nggih niku pripun nek trateni Mbak Lusita niku umet kula. Bingung kok ya nggih. Niki tesih kata sanget pamundutan nggih. Mas Gareng. Nggih, dawuh. Nah, niki Mbak Tiara, Mbak Niken, Mbak Sela. Betul, sebenarnya. Ya, Mbak Niken, Mbak Sela, kali Mbak Monggo, Sepet Sabto Argo. Pokoknya dhuwure ya padha, tingkah lakune padha, bathuk-bathukane telu-telu iki kabeh ya padha. Engko sanune bapake padha. Aja omong ngono. Iki hobine pakmu ki ya ngono mergo ya. Iki dangdut Nggih, Kusumo Wijaya. Kusumo Wijaya. Nggih, sekalian niki musikipun apa Mas? Niki musikipun nggih Sabto Argo ngoten nggih Mas? Sabto Argo. Nggih, Sabto Argo musik nggih. Wonten sinden melenis dan melenus. Monggo ditanjakne. Ayo Mas.